Mas Dalang, Mas Iki aku nyolong kuwi Willy. ya Dek Lintang, Nduk Lintang, Mbak Lintang, Dek, Lintang. Dek Lintang. Dek ya Dek. Nggih. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas yo denge nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ra diparani nek omah aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Aman. Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Apa Ora sak lagi? kepo, ora sak Apa kepo. lagi? Ya ketinggalan berita kabeh ya Mas. Ketinggalan rasa ditutup, rasa ditutup. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki. Jumeneng? Heeh. Lah Oke. iki di streaming kok mau sarpe lungguh monggo support Cok. Duduk, duduk. Lah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. teman-teman ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya. Ngindeni. Iya ta? Iya, TA, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Loh, Lali loh Mas. prakerin enggak wis. Sudah suwe. lama, iya. Wah, sampean kok cepet men gede iki ta. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to Aku jane. kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning Blitar. ning Blitar. Oh pas nderekne nderekne Swargine iki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya Nah, almarhum oh. Bapak. Iya. Pas pas panjenengan- nyusul di mana Mas itu? Penataran. Penataran. Aku sing nggih klambi abang kayak ya Mas ya. Fotomu jek. Ijel loh dong Mami. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis wae ra petuk ya ngono kuwi. Ah. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas. Iya, ya. semangatmu jenenge. Ya wong namanya netizen. budaya, oh. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan Saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki ya kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kena di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Jan, Mas, iki tapi lek ora bakule mergo sampai enek sampean. Iki ra mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wes, terima kesel kasih. Puyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih, Gus Mas. Bono. Sudah memberi tempat memberi Iya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan kok mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Loh, Mas? lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur oh mboten. Wis Ah, diwakili Mbak Lintang lah iku. Penggemarmu wis do nunggu sama nembang, arep nembang apa? Nggih.
Biasanya campur sari lek karo aku iki biasanya duete kan apa kae? Lestari. Nah, lha ning kene ra iso. Dalam? Ning kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Yang live streaming juga banyak loh Mas. Oke. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Terima kasih. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun ki. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman. Keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Sinden. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, Duet. Wah niki Enggak, gandeng duet mboten. malah huru hara malih lho Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama adik Mirza? Ah, iki karo Ayo. adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama adik Mirza, sini adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sing dalu wah, Dek Mirza kok sampean begiki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek di tikat nih meneh ya. Nggih, Ini ya aku yuk nggih. jik belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kayak Wah, wis tenang. kondi yo. Ya, semoga adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisina Nugroho. Almarhum Kisina Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. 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 Wah, pancen Aku panjenengane nomen ndredeg lho Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesina kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ono panjenengane ya bocah nom-nom ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, Nah, kuwi bener. hebate Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya, Willy juga. amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Ih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah, jaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya, Ini Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, Nggih. ngagem bawa. monggo. Berarti Ngagem bawa mawon Mas Nggih, Willy. monggo. pelok Pangkur. tenan Cakadi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho, moget. Mas. Iya to jane ora Kurang kok ajar. kabeh kaget Guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggonku nunggu Ayo joget-geti lho. srengenge nganti
Ndak pelorot kok, Mbak. Lah apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki kepiye to? Wes swaleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Sak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyupri Sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Jalan. Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Engko. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge kene aku nunggu kowe
suarane apik wah Jan. dalang bisa dalang ya. Mas Suarane Willy apik. juga bagus loh suaranya. Oh, Allah. Wayangnya juga bagus. Ndasku gede iki golek bingung. Engko blakone ra sedeng Wil. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer.